Saya apa? Kulinamu nyang apa tak penting. Turu. Dengan cepatnya aku ngono kok. Kok apa Mas? Lah yang mbok nyawang kowe ngono mbok yo ngono. Kok sampean malah nyawang kotak. Ayo lah aku ora iki ora. Iya rogone dieman. Ayo dieman urung roh piro iki gorene keselione piye. Alah. Saya ngono kuwi. Lah yo iya to, yo hitung-hitung no. Ngawur, BBM mundak masuk MC ora. Penyanyi ra mundak ra. Medun. Rasane modar kowe. Aja arang-arang mesti. Iki dibacotne ora? Ya salah udarmu no. Ser kena ora yo kena. Ora. Sini budi barang yo celuk tak ora bijak barang. Ambang kanggo Aku cepat. jando. Iya. Napa ambekan sih? Iya tapi tidak. Kayak lucu ya. Oh, kalau iki mah aku luru kayak di model ngene kaya kucing. Kuning. Ngapa iki? Aku semprepet teko ngene. Karep laduk. Ora. Aku no madhep rona aku madhep rene yo kok rene imbangane gelas. Mbok yo. Nyata yo ngono to. Lah yo salah wae maning. Ah bareng sayu ono niku. Lho, Pripun, Pak? seta. Ditonton se baleni nyawane. Saya tak tonton ambekanku, Mas. Kepethak. Ayo dibajut neneh wis. Dalam to lek keker iki. Aku wis bingung lho. Bingung lah. Tenang. Dari tampun dulu. Lagi. Aja ngono, Pak. Tekan sesuk. Iya. Aja ngono to ya. Tak ditane lho. Aja kaya ngono wae. Cukup. Iki Mas tekan endi, Mas? Teko kono mang. Ah, kita bang dulu. Kate kaya ngono. Ya Allah. Takon apa? Takon apa iki? Ojo milih nikmati dadi MC ki yo ngono ya. Remuk. Oleh samu barang tenan. Ngamplok iku. Ya kowe suwi ra ngamplok mesti kemekel lho. Aku kan biasane ngamplok, sering ngamplok ya aku iki. Ya wis. Penderane ra oleh no. Kang ajari, Pak. Ajaran. Are sing ngajar awakku yo pasrah kok. Sik. Jepitan apa iki? Ora jepitan ngono. Pemang dijembek, saiki dijepit. Ora wis kowe nggawa panjak bentuke wis ora genah. Jol rapayu buang mulih. Celutek sisa.
Rampok bae isine kan Pelajar lagi. Kaya tongo ae. Cowok kayak anak Yuyu. Berarti kayak anak Yuyu. Ayo kira-kira ning ngono kae to. Ayo bacotnya yo. Paceta. Wis tawa kaya ngene iki tutup iso mundur-mundur baleni ketacitan. Ora kenekmu. Sajane diompet ta Pacet. Aku iki suwi banget kena wong kangen. Oleh bokong ngene. Apane ora badi. Ayo. Pantan sik. Lah ora pacitan ndak Yo boleh. ini sajane paringan bareng ngono Mas. Ora ning parian. Wis pokoke ngono ae. Ngatang-ngatang Ngatang-ngatang ning dhuwur meja. ning dhuwur meja. Ayo ndang sembahyang ben lebih suwarga. Wis kaya ora percaya. Alah. Kaya ngono modelmu. Lah wong roh gangkrengane aku yo iso nawake bokong kaya tunggal swarga. Swargane wong endi? Ah, apa yo ngene? Piye? Menyang kali Banyak kali. ambil gowo gabah Kenapa gak kabar? ubah-ubah malam Sajane. lek pamesti kagungan kersa muga barokah ngono mesti ditambahi ora sing ngata-ngata ngono opo Wong anak-anak penak lho Mas. blok kata-kata aku PC bokong muka ana pae sono wae piye Iya lho. Ya wis iki piye Mas bajute? Panas sedang hutan panas ngaling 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 capek Mas Samsul. Ono ke ono lek ene sing kepengin joget. Nek sing kepengin joget. lah wong artis sosok ngene kan sama lah penak to ya aku dilarang iki. iki to ya Lah mang wis kok kamploki kaya ngono kok. Ya. Deremmu aku. nyosore urung Yang bareng urung ngorek. Ngel urung. Korek, kayak koreknya biasa lu wedok ya ini. ngapunten ora kok ngorek aku dhewe yang nenek dipakani capar dari sampo ngorek saiki pas Panas sedang, hutan panas, aling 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 aling. Ya, kan tadi ya. sumpah pau enak Apa nih sampe Mas? Kita yuk hebat banget. aku mang kepengin nyanyi dan pengen numpak pau enak enak Aku rembuk lah kok garap koyo iki. entek yo bener malatan Keringetmu kaya pola aku ora nyebut. bacotnya kita ayo ayo jet main set Thank you.
tok iki menungso kabeh apa dhuwit. Lah ora senggak lho. Itu senggak. Bahasanya jelas jelas enggak. Senggak mendiri. Dibaten. Nah, ketarane wong nek ora gelem senggak ngono. Jaluk laris. Oke, laris yo senggak bareng neh yo. Baleni senggak. Nanti ora senggak mulih nih. Ji, ro,